Mimangsuk ana madine luwih. Ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Bathara Koko Prabu. Dadosaken kejut raos sing manahipun ingkang raying Ndrawati sarawuh paduka pareng kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Projing Dwaraka Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayatur jagat Pathik Indrajala Dewaku. Ya, Yayi Prabu. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowaning rakamu ing Mandura. Adoh saka rubeda kepareng aku ngaturake pudya pangastawanipun Kakang Tampanana Yayi kadangku ing Ndrawati. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekicakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura. Yayi Prabu kaya wis ora penak. Praptanipun Kakang ing Mandura ning Projing Ndrawati dina samengko iki. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk Setyaki ndak tampa. Diweji sembah bekti kula kunjuk diweji. Kakang Pati Udawa tiba sepadha-padha dipun prayogaken anggenipun lenggah. Ya, Kakang Udawa kaya wis ora ana kepenak. Praptaning Baladewa ning kedaton negara ing Ndrawati. Nyuwun pangapunten Koko Prabu, kadereng raos sing manah ingkang tan bangkit pinambeng. Sasampunipun kula ngawuningani rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, mongko ingkang tanpa cecala ingkang saderengipun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten ngababarna menapa wigatosipun. Nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana, Koko Prabu, monggo. Kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang raying Ndrawati, Koko Prabu. Kresna, inggih wonten timbalaning adhawuh. Ingkang sepisan praptanipun Kakang tetinju marang karajaning sira Yayi sakula wangsa. Syukur bagi dene katon tansah kahayoman dening barokahing Wang Mahanasa. Berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu, kula wangsa ing Ndrawati tansah manggiya pidada. Syukur, Yayi syukur. Yen to kaya mengkono ndadekake bombong suka marwata suta penggalipun Kakang. Wondene ndungkap ing angka 2. Apa to sababe dinipun Kakang kraya-raya sowan ning Projing Ndrawati, Yayi? Ndadekno kawruhanamu. Yen wis ana 3 candra itung klunggunaning dina samengko iki, negara Mandura kaya nampa welaking Jawata. Negara Mandura kaya nampa kebluk akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapraloya. Mongko wis ora kurang-kurang nggonku ngrawuhake para Brahmana sewa sugata miyampura nimpuna supaya anambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigar tanantuk karya. Mangsa kala ingkang wis prayoga lan tak anggep wis bener wancine ya kuwi Anggara Kasih. Pun Kakang Sarenarite sesemek ron Rajamala bebantal bata sarimbak. Nalika semoning pengajap meminta menganing Jawata. Jawata paring mengantu maraping pun Kakang kanthi paring wisik lawan pun Kakang ing Mandura. Negara Mandura bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to negara Mandura dina samengko kudu tinumbalan wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Mula Kresna sawanipun Kakang ing Mandura ning negara Ndrawati iki samengko nyuwun mulunging penggalih Yayi Prabu Kresna. Wonten sukalilaning penggalih Yayi Prabu maringi ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma kinarya tumbal wadaling Projing Mandura. Yen to siadi ora maringi ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma, wah Yayi pesthekna. Pesthekna yen to tetel kapercaning para kawula marang pun Kakang, bekasan pun Kakang bakal mudhun saka dampar negara Mandura. Yayi Prabu Ndrawati. Dewa Bathara jagat pangestu ngara. Gawe kaget penggalih ingsun. Iki ora pangling ana kawaning Amarta abdi Madukara. Nala Gareng karo Petruk ingkang sowan, Nala Gareng padha raja sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabektinipun ing abdipun Nala Wigareng. Kunjuk kersa paduka Gusti kula Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Lah dalah. Jenengmu tambah lho niki mekaten. Pangestu ingsun Tampanana kula pundi nggo jimat paripe ndayar ning kasantosan. Walah dalah Nala Gareng nggih sinuwun Mandura menika. Ya. Slamet kamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Ya. Prayogana. Nun nggih sanget sampun boten kirang prayogi.
Ponokawan Petruk padha raharja, pangestrinipun Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana, kula pun dinggo jimat paripih. Petruk kantong bolong padha raharja sak prabtamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Wun. Ya Petruk tak tampa. Prayoga nuhun mengadhep. Niki sampun boten kirang prayogi. Ora. Iki janjane dono apa iki? Ing atase Ponokawan ki papane ana ning mburi, abdi ki papane ning mburi. Monggo iki nedheng Pasewakan Agung. Lah kok padha pating dilajik munggah ning Datura ya Projeng Ndarawati. Do duwe atur apa lan duwe kareca apa? Para kaki matur Nala Gareng. Nala Gareng wonten dawuh. Darbi atur apa lan darbi panjaluk apa? Para kaki matur. Nuwun pangapunten Sinuwun. Napa mesti nek wong kere kaya ngenten iki munggah tengene wong sugih mesti njaluk? Niki dereng karuan. Mula nek panjenengan ngendika niku sing kepenak. Nala Gareng, Mara Gage yen duwe panjaluk apa, mara njaluka nek darbi atur apa, mara matura. Nuwun sewu kula niku wit cilik tekan gedhe niku ora tau diajari kon ngemis. Dados nek nganti pono-ponokan kula niku papane wonten wingking kula niku teng mburi, tekan ngarep ngenten iki mesti kula niku duwe perlu. Yen pancen darbi perlu pamata pangandikaku mau nyocok rasamu aku njaluk ngapura. Jing melih ampun ngonten. Nek kalih kula mboten apa-apa, nek karo wong nuwun sewu, wong melarat tur lagi rekoso uripe, wah niku cilaka tenan. Niku gampang esmosi tenan. Sampeyan ngendika kaya ngoten, wah wis kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Iya iya. Matur nuwun aku mbok elingake, sami-sami kula niku wong tuwa. Ana apa Nala Gareng? Nggih sawetawis lajeng cerita. Wah, suwe iki. Mboten. Kula ngertos kok. Sabar. Kula tak cerita sithik mawon. Iya, Nala Gareng arep matur apa? Ah, menika jatosipun ngeten. Aku sing materi terus. Ya, suwe bae. Engko ndak aku mah kleru malah. Kepareng estunipun kula menika namung badhe nyara widekaken. Lho, nyara widekke kepiye? Ah, janjanipun kula niku ya ngerti. Nek kula niku jane dudu anake Semar. Kula karo Petruk wis tau rembugan truk jane ade iki dudu anake Semar truk. Petruk ya nyarujuki napa sing kula omongke teng Petruk. Heeh, Reng. Wong ya rupa ya beda. Bentuke ya ora padha. Monggo nek sing jeneng anak kuwi ora ketang sithik iki mesti ora ketang kuping, irung, mata iki mesti ana kemiripan. Ning antaraning kula kali Semar niku mboten wonten miripe sithik blas. Kualik, Reng. Blas sithik ngono. Wis to manut aku to? Ya wis. Sithik blas. Blas mboten wonten miripe. Lah kula terus ngeling-eling. Kula mbiyen niku rumangsa kula srawung karo Semar niku wis nalar, tegese wis ngulir budi. Pikiran kula niku wis jalan. Ning dek jaman kapan kula lali. Iya. Ah, terus kula karo Petruk ya Truk ya nyoba ngangin-angin kabar nek pancen karo aku ki duwe bapak. Bapak ya dhewe ki sapa, nek isih urip ya aku disungkemi, nek isih ora ana ya ditiliki kuburane didongake. Aku lho terus bingung, lah kowe awak dhewe takon sapa, Reng? Petruk ngoten niku, nek kowe awak dhewe takon Bapak Semar, mesti Bapak Semar nesu. Wong Bapak Semar ki ning wong tuwa sambungan. Nek ditakoni bapak kula tenan mesti war ngawakmu bapakmu arep ngilang-ilangke aku, ngoten niku. Mula terus kula karo Petruk bersenggama. Maksudnya satu tujuan iki lho, iya ning udu kuwi. Wah, yo angel kata-katane karangan. Apa kula niki terus manunggalake tekad ngono lho. Apa jenenge? Sebodi. Ora. Pokoke nggih manunggalake tekad golek paran-para sing iso nuduhke bapak. Lah, kula karo Petruk terus omong-omong andane ratu sing paling pinter dhewe saiki, ratu sing paling ya S3 lah minimal. Nia Sinun Prabu Ndarawati, dasar pinter tur titih Sang Hyang Bathara Wisnu, mula panjenengan menika jejuluke Prabu Sri Bathara sak lumahing jagat kruping langit menika. Mboten wonten ratu sing nganggo jejuluk Sri Bathara kejaba amung werna loro. Biyen juragan kula Prabu Sri Bathara Rama ning pun seda terus kula nderek Prabu Sri Bathara Kresna. Kali-kalipun ngangge jejuluk Sri Bathara niku ateges titising dewa lan pitataning jalma. Nah,
Mula sowan kula wonten sampun Prabu Ndarawati menika badhe nyuwun priksa nek pancen bapak kula niku dudu Bapak Semar, bapak kula niku asline sapa? Nek sampeyan iso nuduhke paring pangandikan kula ngaturaken panuwun tegesipun panjenengan tepi minangka dados titising Sang Hyang Bathara Wisnu lan pancen ratu sing pinter tenan. Pantes dadi pujangganing para Pandhawa. Anengo, wis suwe reng kowe. Oh iya. Mbok menawa lucu kok Ndatra ora. Ananging, heeh. Menawi panjenenganipun Sinten Prabu Bathara Krishna menika mboten saged mangertosi utawi mboten saged ngendikaaken kula ora trima. Tantrimane Gareng kula kalih Petruk wis sepakat. Ha, karepku iki sepakat ngono mau kok sunggamang. Ala yo lali lek kata-kata iki ora. Sepakat kula ora nrimakake nek perlu kula ajeng ngamuk teng negara Ndarawati, kula ora wedi mati teng negara Ndarawati. Pun ngaten mawon napa sing dadi atur kula. Lho kok sik wong takon kok meksa kuwi cara pundi? Cara nggen kula. Anyen kula antepi cara nggen kula niku wong takon kudu meksa. Wong jilih kuwi adile disili. Wong takon kuwi adile diwangsuli. Ewadene ora iso mangsuli ya wis trima, aja kok meksa. Lah nek kowe meksa tegese kowe nerak pernata negara Ndarawati. Pun kula antepi. Najan kula kudu nerak pernata negara Ndarawati, kula mboten napa-napa. Pun ngoten mawon. Panjenengan kantun ngendika, Gareng, pancen bener bapakmu iki dudu Semar. Ning bapakmu iki omahe nang kene jenenge iki. Napa bapakmu iki ora ana dipendhem nang kene sareane jenenge iki mengke kula tak mara tak menaburkan bunga kepada pusaran bapak saya terus berdoa bersama-sama. Ngaten. Piye iki kok ora ana sing ngomong? Sinten Ndarawati ngertos napa mboten? Nolo Gareng. Saiki ngene. Yen nganti kowe nganggep aku wong lantip setemene anak Semar kuwi lantip kabeh, tur ya pinter kabeh. Waduh, diwalik iki lho, wis tenang wae, santai. Kowe kena nganggep Nata Ndarawati iki ratu pinter, ratu ngerti sadurunge winarah. Ratu ngerti lelakon ingkang aku ora weruh lelakon mau. Kena mbok arani kaya ngono. Ning janjane upama tak walik, Nala Gareng kuwi luwih lantip panggraitane tinimbang Nata Ndarawati. Petruk kuwi ya luwih pinter tinimbang Nata Ndarawati, jer kowe kuwi putrane Sang Hyang Ismaya. Mongko Ismaya kaya Wisnu kuwi tuwa Ismaya. Lah nek kowe takon aku rak muspra, saiki malah ganti kowe tak takoni. Tak duduhi bapakmu, tak duduhi. Ning waton kowe bisa ngerti petenging negara Ndarawati iki sebabke sapa? Nek kowe iso nyingirke petenging negara Ndarawati, kowe tak wani ngerti bapakmu. Ning nek kowe ora iso ngerti petenging negara Ndarawati, ora ana gunane kowe takon karo aku. Anggepe Nala Gareng noleh kok terus mandeng aku. Kowe nyawaku wis saka pasu ndurane tekan jempol sikil. Tok sawang anggep apa? Oh sik, mangke riyen. Gandeng kula ditantang kali Sinten Prabu Ndarawati, Nala Gareng, kowe tak wani ngerti bapakmu. Waton kowe iso ngerti pepeteng negara Ndarawati. Lah kok kula sawang kok sampean wujude Prabu Baladewa ning kok kemeluk kaya ketutupan pedhot peteng sing kula sawang. Nuwun sewu kula nyuwun priksa. Panjenengan rawuh mriki wigatosipun menapa? Lho, kuwi dudu perkaramu, perkaraku wae aku diwastani karo Prabu Kresna. Reng apa? Aku mengandani kok iki sinuwun Baladewa to. Kowe meneng, Truk. Kowe kudune ya lantip panggraitamu, kudune pinter kaya aku. Dibuka panca indra ke-6ku dening Prabu Kresna. Kanthi pengendikane panjenengan wis buka paningali Nala Gareng. Panjenengan rawuh mriki merga Mandura ketaman pegebluk. Panjenengan wigatosipun nyilih Sekar Jaya Kusuma. Kinarya tumbal wadaning negara Mandura supaya iso ilang pegebluk sing tumama nang Praja Mandura. Nah niku sing marai pepeteng nggih niku. Mula sinuwun pangaparing pangandikan kaya ngoten merga sinuwun niku pekewo nek arep duwa sampean kakangne. Nek sampean ajeng maringke Sekar Jaya Kusuma nuwun sewu wong Sinuwun Ndarawati niku ora percaya karo sampeyan. Lho, ora percaya karo kuwi piye? Kresna aja kaya ngono lho. Iki aku kadangmu Nanendra Mandura Prabu Baladewa. Kok Prabu Purbawasya Nanendra Mandrawati kula aturaken dhateng Nala Gareng. Lho, kok diareke Nala Gareng iki piye? Wis ta, sik ta. Iki aku sing dikuwasa iki aku. Dening anak Sinun Prabu Bathara Kresna
Aku wis diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Sri Bathara Kresna. Aku diparingi Purbawasesa. Anake sapa? Salah ucap. Dening Sun Prabu Sri Bathara Kresna aku diparingi Purbawasesa. Mula panjenengan rasa dadak bengak-bengok kaya ngoten niku. Ning aku duwe perlu karo Kyai Prabu Kresna. Kula sing dadi wakile. Aku nyilih pustaka anu karo Jayakusuma. Kula sing ora ngentukke. Nek kowe ora ngentukke padha karo kowe wani karo Baladewa. Amit biyen tekan saiki kula tetep wani. Antri maning Nalindra Mandura ajeng napa? Wah, ora minggat glendang negara. Sikep kok. Sip to? Pancen pinter tenan kowe. Oh, jelas kok. Nyepelekke sampean. Begitu sampean ngendika, kula niku jane pinter. Wah, kula langsung kaya direki pikiran kula terus biar nyawang apa-apa kok katon padian. Mripat tengen iso nyawang ngarepan, mripat kiwa kaya ana kapale. Kuwi arep edan. Ora sok kaya ngono kuwi senengane mujek-mujek elek ora. Wis butuhe Koko Prabu kae sing wigati sampurnakno dhisik mergo aku rada cubriya. Nggih, ngestaken dawuh. Sak sampurnane Koko Prabu Mandura. Aku arep mrepeke karo kowe tak duduhi wong tuamu nala gareng. Wah, matur sembah nuwun nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kawan. Iso mrucut iki piye? Aku dikipatke kontal. Amen dikipatke kok kontal kowe iki ora sembodo karo lemu nyikep terus. Anak nyikepe mempenge raja amen dikipatke kontal yo. Arep sok kapan lek kedadean? Sampluk ndasmu lho ning ngono. Aku ki omong tenanan kok. Nek pancen kowe wani Arsa Mandura tandang ngono. Kowe lho sing dadi dakdane pasulayan, kowe ndak Sri Prabu Mandura ki panjalmaning mungsuh sing arep lembut karo Jayakusuma. Heeh. Tandangi. Oke, ora masalah. Amin nandangi Prabu Baladewa kok kowe gila, kowe wedi. Oh, arep cilik. Arep pongkring kaya ngene iki nek nandangi Prabu Baladewa nek nganti aku kalah karo Prabu Baladewa. Wah, meguru karo kowe 20 taun. Tenan. Ane nek meguru kowe yo ngelmune apa ya? Oke ngelmuku pencopetan ono. Ayo trambil aku. Aku sik ngajari aku kok dadak pamer. Oh iya ndeng ayo. Wis rasa dadak sumpah-sumpahan terus ndak nyemelangi ora. Kanan kaya kene kok kokean sumpah. Wis tak menyang ya. Yo ngati-ati yo Reng. Awat-awatan saka kadohan nek ora aku ketemper. Nggih. Nek entuk lemper, ketemper. Wong kok ming panganan wae ora. Bayangke sik. Oh iya. Tak mangkat sik ya sing ati-ati heeh. Ono batur kaya ngono barat. Arus manik jajaran iblis lanat. Wah, dalah. Ing ngatasé Nata Mandura Prabu Baladewa diang langkai karo gareng. Kekuatane Nata Mandura Prabu Baladewa sebalik karo Nala gareng. Aku kuwi kadang Nata Kyai Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ki tiyang agung nang negara Mandura. Nek kok diwaneni karo Petra, diwaneni karo gareng anggepe. Modar ora kowe? Modar ora. Kula nek nabuh ki melek matane. Iki meng getak kok nyacah salone. Penabuh nek ngelih ya ngono kuwi. Penabuh ndasmu atos iki. Aku ora ngerokke sampean kok. Ngelokke rombongan. Dah, wonten ki celeng ngono wae kok. Jlang tong-tong. Wis.
Aku ora nrimake perkara iki. Tantrimane sampeyan ajeng lawa. Lho, kowe wani karo Baladewa? Lho nuwun sewu. Anane kula wani karo sampeyan iki mergo kula didhawuhi Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek kula ora didhawuhi Sinung Prabu Sri Bathara Kresna, kula ora wani karo sampeyan. Ora ana dawuh Kyai Prabu Darawati kon wani karo aku. Sasmitaning tembung wong Jawa niku ora usah disebut, wong Jawa niku ora usah dilokke. Wong Jawa niku dibalang liring mawon pun krasa. Mula kula bareng dibalang liring. Ngenten iki. Mandeng kula. Ngenten iki terus mripate pindah teng sampeyan. Siji ngenten iki. Nala Gareng, kowe iso gawe padang kahanan negara Ndarawati. Siji ngenten niku. Kula wis paham, kula wis ngerti. Ngenten iki. Ngenten iki yuk. Ya. Ora guyon. Aku iki nesu tenan, kula ya nesu tenan. Nawa Gareng Atmaja Pembayun Kelurahan Semar Badranaya. Mila Debya Surasekti kalintang jayaning perang nadyan datan kawistara. Nalika semanten Prabu Baladewa kalindhing yuda datan saged glawat dipun jangkah dadane dening Kelurahan Nawa Gareng. Ical wujute nata mandura nenggih perjineman setran ganda lumayet abdining Pandya Brari Durga Sang Jaramaya. Mati aku. Waduh Petro, mati aku Petro terus sikep kaya ngene ya. Kapora. Kapora. Waduh kapok. Reng, Rene yo. Piye? Sapa Petro? Ora pangling ki Jaramaya. Sapa? Jaramaya. Jaramaya? Heeh. Abdining Betari Durga. Heeh. Kono gek mlayu ngundang Sri Bathara Kresna. Oke. Sri matamu kuwi. Oh iya lali aku. Karo ratu kok serasri. Saking gugupe ya. Aku lha niku nek kon nyeluk sapa-sapa niku mung biasane nang mburine upama Petro niku kon nyeluk Bagong, kula kesusu ya ming Gang. Kon nyeluk Semar kesusu ya ming Mar. Kon nyeluk bojo kula si Lasiem niku ya ming Yem. Ha niki wau kula kesusu terus kono gak nyeluk Prabu Sri Bathara aku ya kula ya ming Sri. Nek krungu kawula apa ora isin. Sok meneh ora dibaleni nggih mboten. Ora aja tak ngerti bapakmu nendi. Ampun. Petro ayo diluwari. Nggih. Ora pangling Jaramaya iki. Inggih sinuwun. Lah kok dadi nata mandura karepmu apa? Betah-betahe. Aduh. Petro, nun. Nek wis kapok ki aja dipulasara. Mboten. Iki tumbak cucukan iki. Ora ana wong milara apa-apa kok. Odah-adoh ora. Oh, dualeni ajar. Aja tok pilara, mboten. Jaramaya wonten dawuh. Sing dawuh sapa? Aduh. Aduh Petro. Wong ngayal. Men aku diseneni. Men aku didukani. Tangan di atas. Jaramaya wonten dawuh.
Janjane sapa sing dawuh? Ha inggih jantan sapa? Aduh. Wo. Tak kira nek onde-onde. Tidak iki tak lakokke mengarep aduh. Mundur aduh. Aku iki apenake nek dikukur kok didak. Aduh. Edan. Mulane kok sikile ket mau ngene. Aku lo mainke degolmu mlocot. Wah, loro tenan. Wah, aku le ambruk ora kok perkara kalah desa ning didak kuwi aduh. Sing ngakon sapa? Iwang Pandya Bedari Durga. Sire piye? Pados tedhanipun Baju Barat. Pados tedha tiyang Sukerta. Lah kok aku sing dijangka patine? Margi menawi paduka seda Pandhawa mboten nggadahi kegiatan. Menawi Pandhawa mboten nggadahi kegiatan gampilangipun pados rana pejahipun para Pandhawa. Lah rak tenan to. Kula nyuwun gesang sinuwun ampun dipun pejahi. Baliya matur marang Pandya Bedari Durga. Yen nata Ndarawati wis tekaning pati. Waduh. Lah mangke menawi dipun teliti wonten negari Ndarawati wis to matur karo Permoni yen Kresna wis tekaning pati kono Baliya. Oh inggih. Baliya ndang. Oh inggih nyuwun pamit sinuwun. Jumbuh kalian naturipun Gareng. Lan kula sampun saged damel padhang kana negari Ndarawati, meh kemawon pusaka saged dipun glembuk dening si Jaramaya. Iya Petruk, nggih. Jare nek Jaramaya isa tekaning pati utawa isa semingkir sampean maringi dawuh wong tuwa kula teng pundi. Petruk, nun. Kowe ya klebu takon wong tuamu. Nggih, wong kula ya kepengin ketemu bapak. Saya aku tak takon karo kowe. Kresna karo Petruk itu sapa? Tuwa kula. Lah apa mokal, apa mempring atase aku ki lahire wae adoh karo kowe dhisik kowe. Kok aku ngerti bapakmu ki nalare piye coba aku tak takon. Oh iya ya. Lah apa tumon aku ndung lahir bapakmu wis ana kok aku ngerti bapakmu ki apa tumon apa ya kelakon. Oh iya. Lah terus lah saiki ngene wong takon bapakmu kuwi kudu takon karo wong sing luwih tuwa. Sing luwih tuwa sadurunge kowe kuwi sapa? Nek wong sing luwih tuwa sadurunge kowe ora iso ngandani bapakmu, lah nek cara aku diajar wae ngopo? Ngapa Truk? Kowe ngandani otak pacul ndasmu. Ngandani apa? Kowe krungu ora? Apa? Sinuwun Prabu Ndarawati mau ngendika apa? Petruk, aku tak takon karo kowe. Aku ro kowe kuwi tuwa sapa? Ah tuwa aku to, wong aku wis umure pirang abad. Ah iya. Lah apa tumon? Wong antaraning kowe karo kowe tuwa kowe kok aku ngerti bapakmu ki ora apa tumon? Ora ngakal to, Rek. Bapak ana Sinuwun Ndarawati ya urung lair. Aku lair Sinuwun Prabu Ndarawati ya urung lair. Iya. Terus Sinuwun Prabu Ndarawati ngendika piye? Lah nek kowe arep takon karo bapakmu iki karo wong sing luwih tuwa tinimbang kowe. Nek ora iso ngandani, dajatosi wae. Monggo wong sing luwih tuwa tinimbang aku, sapa? Aku. Lah saiki kowe tak takoni bapakku sapa, kowe ngerti ora? Nek ngerti matur nuwun, nek ora tak kepruk bata sirahmu. Kes! Sadoh e. Pemecet jauh tak tantangi ijen kok. Iki padha karo Kresna iki ngedu kowe karo aku, Truk. Ora perkara ngedu ning kowe iso ngandani apa ora. Walah, seme.
Tapi ya iki. Iki kowe iki. Tuh, sadar. Piye sadar piye? Kowe iki didu Silung Prabu Durawati iki ya ora ngerti jane bapakne awake dhewe. Terus kowe kok takon aku, men kowe karo aku sulaya, terus dhek lunga. Ae pancen Watratu pinter, termasuk licik ya kae. Mula kowe karo aku rasa dadak bentak sirah, rasa dadak padudon. Saiki ngene, piye? Mampir neng Karangkadempel sik ngleremke rasa. Heeh. Mulai slerem rasane goleki bapak wong loro meneh. Oh iya. Nang wektune ming 2 jam nek ora ketemu, ya ora sasi do takon bapak. Wis digawe santai wae to? Oh iya, ya wis nek pancen ngono aku manut mampir ning Karangkadempel ngampiri Bagong guyon-guyon sik sembrono parikena sembur-sembur atas sing loro dadi waras, sing loro dadi tuntas. Ya. Saiki Surebo. Wis kerep. Ya tak mulai tak geguyu dhewe ndak. Ndak ora nganu, ndak ora apa, ndak ora gayeng. Heeh. Ya mangkane ya